Asik. Pon. Nggih, pripun? Suwi ra pethuk kowe gawanmu kok rena-rena. Alah niki wau kula liwate dinyang tamu ae. Kon dinyang tamu piye? Mas Yuda tumbasan pinten niku kucing anggora. Kok kucing anggora kuwi. Lah modele kados ngaten kok. Ora lek menemu nang endi? Loh, jenengan menika mbok wong menika giri lusi jalma tan kena kinira. Maksude piye? Ambak-ambak to Mas yo piyayine mung cendhek sak meter kotor. Ning niki nggadahi keluwian. Putih keluwian to bocah iki. Niki asline jaman rumiyin Rama. Kawilujengan katentreman lan kabahagiaan mugi tansah kajiwa kasarira dumateng sedaya warga keluarga besar Bapak Muji. Warga besar Bapak Muji. Wonten ngetrep. Heeh, ngetrep. Luar biasa panjenenganipun Pak Muji menika anggenipun kagungan kersa disembadani. Oh iya lho. Ngrawuhke dalang kondang Jawa Timur saka Tulungagung Kisun Gondrong saha para penderek pesinden waranggana lan para niyaga jangkep. Wah pasugatane saestu awake. Nah, kondang karo kengrat. Mas Yuda Prastya Kusuma Negara kalian niki blekok moncrot. Oh, bukan moncrot. Yuda Kusuma Negara. Nggih. Iya. Pak Muji luar pasangan biasa. Pasangan niku tak ganti ya to. Kula mboten golek pasangan kok niki pesenane Pak Muji ya niki. Wo ngono to. Bar niki bar wayangan kula tinggal mriki kok. Wo ngono. Nggih bar wayangan niki kula ten mriki ditinggal. Dadake patung ngarepan. Patung selamat datang. Niki nuwun sewu. Wah Pak Muji kok ya pinter milih dagelan. Niki wau pesenan Pak Muji kon golekno dagelan sing rupane kaya cok bakal menika. Nggih wonge nggih niki-niki. Oh. Tetapi hebat luar biasa salut untuk Pak Muji. Cara keluwiane eneng lho. Mboten gadah keluwian blas wong dhuwure mung sakmene kok keluwian Pak Muji. Ora. Mboten enten luwihe. Maksudnya kemampuan neng pikirane lho. Lah nek panjenengan lan kula cara nggon keluwian intelektual. Intelektual gadah. Bocah iki ya sekolah. Bocah niki sekolah entek pirang-pirang sekolah kok. Lho. Sampane ngono kuwi ngenyek ngece ngono kuwi. Lho, tegese rempayak ya rempayak ning aja diremet-remet. Ngenyak ya ngenyak ning aja banget-banget. Nek kowe duwe kemampuan tunjukkan kemampuanmu. Ngono lho. Bocah kok iso rupane kaya kendi. Kok padha ya? Kalau didangu karo Rama lho. Nggih. Pripun mo? Sik tak kono gesi Mojokerto. Kowe apa? Mojokerto sampean mudeng ora? Loh, pripun ten mau panjenengan menika? Lah kula menika nek kalih panjenengan kan ya termasuk selevel ta. Sak level bener. Napa melih wonten menika sewanteng dalemipun Bapak Muji ngetrep Mojokerto. Iya. Kaleres kaos kurmat dumateng wiwitan pungkasan ngandhap nginggil rinten dalu kiblat papat 5 pancer. Kaleres punika Minggu Kliwon. Wah. Minggu 5 Kliwon 8 ateges 5 karo 8 menika 13 cocok kagem jejodohan. Wah. Omongane dinane ngono ya. Iya no. Minggu Kliwon Minggu 5 Kliwon 8 13 nek cara itung pitungan Jawa nggih ta. Sri lungguh gedhong loro pati, Sri lungguh gedhong loro pati, Sri lungguh gedhong tiba gedhong. Gak paham blekok moncrat iki. Omongane kok dukun kaya sombong. Niki ngilmu lho nggih paham. Apa? Wong iki nek tiba gedhong nuwun sewu. Nyampar nyandung ngiwa nengen mesti tiba rejeki sing barokah. Mun pas trep cok gali gacok sir padha irenge tir padha senenge sosok wadahe kendi cocok rasane ngati antarane Mas Yudhistira kalian Mbak Mayang. Pun pas niki Pak Sun. Lah nek kowe apa iso kowe kok walah-walah ae duwe usul apa kowe? Kaya ngono ae lho. Kok mbok pamerne nggo apa? Lah kowe duwe usul, duwe pendapat, duwe penemu. Loh, ya nek aku nuwun sewu Mas, mungkin tua-tua sampean yo ilmune akeh sampean ning aku dhe penemu dhewe. Weh edan tenan nak bulan. Boneka baterai papat ki lho rumangsaku kok. Ke boneka baterai iki lho.
Kowe kudu iso Piye penemumu piye? Penemumu piye? Kowe iso nggelar kudu iso gulung, iso buka kudu iso nutup. Coba jajal terangne, jajal ngilmu Mojokerto. Rama lak ngendikan Mojokerto. Oh, dlentrehne Mojokerto. Kene Kersane. Persuku kata apa? Persuku kata Mojokerto MOJOKERTA. Kok wakeh men kalau bari jam piro? Mbok mo terus jo ngono ae. Alah, kuwi ora cerdas, wis cerdas ki sitok-sitok. Ya wis manut kowe aku. M Masyarakate padha sayuk rukun saeka kabeh. Weh, dantenan wong Ngombe deh ya. Ora umum M Oh, objek pariwisata kene akeh banget. Carane petilasan ya akeh, candi-candi ki ya akeh. Weh. Mojokerto. Ya ngerti. J. Zaman Mojopahit pusat pemerintahannya kana kene. Wong nggih, wong wis jaman Bocah iki berarti. Mojopahit sing ratu kondange Hayam Muruk to. Nek gak salah anake Hayam Malas itu. Hayam Bekisar ya to. Pak tua puk lho Mas kok ya. Terus Onde-onde makanan khas kene. Oh iya. Sampeyan ngerti ra carane enak onde-onde sing enak karo ora? Lah carane ngetes Sampeyan milih onde-onde sing wijine ganjil, kuwi enak. carane mangan onde-onde sing enak karo ora nitenine piye Mas? Wijene kae, wijene ganjil kuwi enak. Oh dadi saurunge mangan onde-onde dadak ngitungi wijen ya. Nek ganjil enak, ora percaya hitunge dhewe ra berkate. Mbok rasa dihitunge langsung dublak ning cangkemmu. Kok Wong kok ya kakean ngono kuwi. Aja Terus kabudayan sami ngrembaka nang kene ya enek bantengan, enek ludruk, enek wayang kulit. Hebat. Terus Pojok endah yen sinawang katon tetrem ayom. Masyarakat ini guyub rukun tertata, ora do tukar padu. Betul. Karo tangga ya nyapa, karo dulur ya akur. Ora duweni sifat serai dengki jail metakil, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku ceret mencret. Oh ya ora mencret. Maksudnya rukun. Terus bacutane. To. Terus R ngopo? Ora iso tak wapuk cangkemmu. Ayo R. Ramah tamah masyarakate. Sayuk rukun lho natane lho. Kali-kali kan tembok pokoknya nek nonton lho. Oh alah yo. Mbok temboke dijebol ngono nyapa to kok kali-kali. Ngawur ae. Kowe ora perkara temboke sing larang. Asline sing larang iki blimbing puluhe. Pak Muji lho. Aja kentok. T. Tentrem ayem masyarakate. Terus aja lali nyuwun marang Gusti ya to paringono sehat bagas waras rezekine kathah mlimpah kaya dalu menika wonten daleme Pak Muji. Apa to tegese muji? Mang nanda wis mosok kuwi ya nek. Ya kuwi cara muji. Kok muengkel pedagelan iki to. Ya ben golek duit to Mas. Muji muga-muga Bapak Muji paringono sehat bagas waras. Ji nangkungo muga-muga apa dadi sediane contone dalu menika kelakon mantenke putra wayahe. Wah hebat. Ternyata ya jalma limpat seprapat tamat batok bolu isi ndut. Itu madu. Madune ceblok ning dundutan. Oh dundutan. Duweni gagasan utawi pemikiran ingkang ya bocah iki kok isi jurusan pedalangan. Lho niki ya sondalang. Lah wong niku kan napa-napa kaya Kediri dadi kutane sing dadi bukti lan nyatane. Nek sampean ngendika wong potongane kaya ngene iso ndalang ki sing percaya ya sapa to Pak Su? Kok dibuktekne? Buktekne perlu bukti to. Perlu bukti wong pamirsa iki lah ya mosok kaya ngono stugel ngeprake piye kan ya ora ngerti to. Ora apa-apa kuwi perlu bukti apa mleki sowane nggone Pak Muji dalam rangka netepi darmane wong tuwa, netepi darmaning sepuh. Bener. Darmane wong tuwa wonten 3 Pak Sun. Apa, siji paring asma sing becik kangge putrane, nomor loro paring ilmu utawa nyekolahne, sing nomor 3 nikahke lamun wis dewasa. Sah anggenipun dados piyayi sepuh netepi darmane wong tuwa, rama ingkang
kang sembodo ngukir jiwa ragane, ibu pinangka papane Yoga Brata Nawa Candra sedasa ari. Milane hebat luar biasa. Kula Pak. Omongane wong tuwek. Kula Pak Sun pripun. Kulino dukun lah Mas Ketok. Niki napa melih? Coba disambung ya. Nggih, nggih. Turke Luar biasa sindene Pak Sun. Menika Siang Pantoro Ratri. Awakmu kaya dene kejugrukan Gunung Sari keloberan Segara Madu ketemu karo Wanodaya rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang gaya mawa teja ngemu sudama mila datar nempang Nedinandra Pasuryani kurang condra luweh warna prasasat widodari Ngejawantah jejer karo kowe ibarate kaya kumoratih nyangking komodo. Koyo Kamajaya Kamajaya potongane kaya ngene njajal kowe. apa? Lho, piye ta jarene Pak Sun mang kowe iso nembang? Ndi to raine? Iki lho. Sing disawang Raine kok sing iki kuwi. ngisor ki ya rai tapi rai lok. Rayo. Rai lok. Oke. Dadi lek ngesor Rayo. Loh, gini ya Mas. Ora aku jan wong kok ayune kaya ngene to. Masa? Alah. Lah masuk ayu kaya ngene kowe gak iso ngrayu lho. Lah nek aku kan ya enak to. Piye? Wong ayu garwanipun Kakang Murad yagi caketo marang pun Kakang Nyaji. Mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita ya kang dak tresnani kejaba mung sliramu ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji. Kah tresnanku ya mung kanggo sliramu. Iki tenan. Iki lho ingeti sik. Iki tenan jare lho. Iki iso karo ngene. Aku tresno banget. Iki tenan jare lho. Karo ngene. Kowe apa iso kowe? Ngene. Apa iso? Alah aku yo suwen. Tak piye? Dek yo kawin ngene. Ada. Lah repot. Lah suwen Wis gak enek senine blas iki. Wong seniman, wong awake dhewe iki harus kebak dengan seni. Nggih to Pak Sun? Contone. Kaya Masa iso cah iki ya. Lho napa Aku saged? ya pengen dicondro kok ngono mang lho Mas. Condro. Jawe ngene. Nganggo Iso, Bunda? dijawil. Jawil. Iya. Ayo. Lah ra gitu. Kamu lah ngono kuwi. Tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu. Iki tenan jare. Lho, enak ta? Iki tenan. Aduh, iki lho, ikine lho. Lah ra geduk. Tak ngene goblok ora umum. Jujur ngono. So diremet ngono. Lah piye maksudku ben pas ngono lho. Arek sih. Coba ya diantar ya. Diaturke. Nggih. Ya terus sae. Sawang bokong-bokongane ngeten iki mesti apik tenan. Api apane maksudnya muni kok Solahe ngeten iki lho sing diarani wanita pengawak sarentek pengawak dara kan nggih ngeten iki to Pak Sun. wong ini pengawak doro to? Nggih sarentek pengawak dara nggih model-model ngeten iki. Wong lanang kok rabi. Kowe bobot to, Nduk? Mboten mau. Gini Umumnya ki yo- namung melentis ngeten iki. Wong nyentenge gedhi ngono kuwi. Pancen centingane niku ora dijokne pripun ngeten lho dadi wong lanang nyawangi ben ketok. Iki guru, Mas. Oh guru nggih. Guru SMP. Wong ngajar napa, Mbak? Pun benten to Mas sampenan. Pun benten. Lah Iya. Dewi ki SD sakniki SMP. Ya sik barang lah. Oke. Oh, anu panjenengan Mbak Ellen nggih. Nggih, Saking pundi panjenengan? saking mriki. Dalemipun? Dalamipun Tulungagung, Mas. Oh, Tulungagung. Wah, Rama iki pancen ya nek golek sinden wis pokoke ora nyacat lah pokoke. Maido mesti plonga-plongo. Kidung Manggala padha liyane. Nggih. Spesialisé napa to? Mong Lah mriki. manut kok japo kena kuwi. Lho, badhe ngaturaken tetembangan Tembang menapa slendro, kagem ya? Bapak, Ibu, para tamu. Lek slendro apa, Nduk? Slendro, cara slendro. Podang kuning. Nggih, saged. Podang kuning ya. Nggih. Dadi karo mayuda engko iso fungsi. Oh, nggih. Podang kuning. Podang kuning. Ya. Saestu. Tintingane kaya ngapa? Podang Tintingane. kuning. None nenonone nenone nenone. Lho, kok niku Ngawur mo iki. niku sing ban nadyan wujute mung peksi. Kertas peksi.
Ngertos. Peksi niku manuk. Nggih. Nek ngene mon niku paling tidak peksi Garuda. Kula peksi gagak. Lah niki peksi emprit. Pak cilik men to, Mas. Ayo iso gede. Ayo. Reta. Terus bacote. Kok sehune. Mriki lho, Mas. Mriki lho nggih. Ya ora iso to, Mbak, pandangan lurus ke depan no. Nek ngene ya kesel aku. Oh nggih. Heeh, pas vitamin delan. Ayo bawane terus. Gawe talining bronto. Pomo kowe kelakon dadi bojoku bakal tak mulyake ndak sengkake ngaluhur pinangka garwa Prameswari. Mila to Kang. Apa pamundhutmu bakal tak turuti waton ora nyun mudune lintang lan rembulan pilihan kabeh kae ning toko waton ora punjul saka 5.000. Yo. Ayo genti kowe. Halus manis merah. Lagu ujungnya aja kenceng-kenceng. Oke, nyetrem aku Mas Ben. Ati. Aku ndak mau pangku Mas. Pangku. Pangku mau lho kaya mau kok. Kuwi gaya piye to Mas? Iki jenenge kursi pantai. Oh, pundi sikile pundi? Lha iki. Enak ya mbul. Enak ya Lupa payung bareng dinggo ngene lah kok pakune nyenil. Lah piye to? Ayo. Medeni. Ya lumayan lah gawe keri-keri. Nggih. Ora enak to. Damel hiasan. Nggih keri-kerian. Wes suwe nggon kula lono. Iso lho niken bojone kuwi ngene ya iso to. Loh. Wah, Ora apa-apa ki lek genep 17 tahun badar sejatine wujud. domong ya. Engkarek ngenteni 2 menit kok. 2 menit. Aku oleh niken nggih barokah. Niken oleh aku ya musibah. Kok gayane piye to? Kowe yo tekan didi to kan. Wah, jane iso tekan didi. Lah aku yo manut kok klemprone kenek, mbok anu kenek, sampirke yo kenek. Nenorano Golek isi podang jenar. Iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi diunggahne Mas tombo tampane kendang empak tung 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 ngek ngek. Oke. Tombo ayo cakil kowe saka kono cakil saka kene lho. Oh, cakil. Tatung ayo ayo. Kowe dadi janakane. Nah, ha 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 lah cakil tangane ndek. saka prol iki. Saged. Aku maneh aku. Ya isa lah. Nyapa iki? Sampean lho tanjake ngene lho Jan. Janaka ngene lho Pak. Bambange ora ero.
Lo. Dadi Bambange ngene. Lah, Oh, Bambang Bambangan iki cara Solo iki. Madhep ning arep. Bambange ngene. Ngene iki Bambangan Apa saya ngene. dijajal? Warok Ponorogo, Ponorokan sik. Ponorokan apa saged? Ponorokan jajal. Sumpene apalne Ora nek Janaka ngene. bacokno lagune sik engko Ponorogo. Ponorogo bar niki. Oke. Monggo sampe di tengah. Jolali lu ya Janaka ngene. Nek werku dorong ngene. Niki dia di sini dia. Dia Ngono lho iki kowe. sing di Kowe dia. Dia, lah niki. Oh, Niki. iya. Dia. Dio. Dia. Gak dikit buka celok mau. Ya. Iso to ya. Buka Esok sikep rekwas lagu sikep saking kula Rio Guritno saking Mojokerto. Kula niki sing grayah-grayah ngladosi biyayi Mojokerto ki karmane sing pripun ngoten. Iya ta Mas itu? nggih. Ya. Nggih. Sikep iki nek sing iso berapa, Pak? Masa Coba ora sing iso. Mbak Niken ben jumeneng. Oke. Ayo diawali saka Ponorokan. Mbak Kowe tak Niken jor Niken. ora nolak. Iya no. Wah. Sarwa saged tok. Wah. Yo, Ponorokan kaya piye? Heeh. Coba ben Niken dhisik. Yo. Oke. Olahragane kaya apa? Entek Oke, itu tak oke. dedet-dedet yo. Tenaga Niken. Di wong lanang diles Niken ya. Tenan pokoke. Apa ora kowe? Wah. Ayo le. Ayo ganti ki. Oke, oh ya. Ganti coro ki. Wasik. Arek sarep tuh. Hebat. Yes. Urung yae. Lagi lah. Hat. Oh, jemek. Iya, tepuk tangannya mana
yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tiba. Jungkir pas ndase. Apa tangannya ibu-ibu? Kapan koprole? Bar niki lho. Ya. Lah, ngono tok aku ya bisa. Koprole iki. Koprole. Koprole. Ya. Sikile ning dhuwur sirah Ya. besar. Bang, Gila tenan iki. Ayo. Wah. Ya. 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 Lah kalah. sudah Mas, hop. Stop, hop. Wes le, sampun. Pen. Mas. Pampesnya diganti sih. Lah kalau kita arep badar sejatine wujud lho arep malah ganteng kita ya. Kita arep malah ganteng iki kita ya. Oh dadi. Lho lah kok Aku nyuwun kenonge. Dong. Gong. Ya. enek sing ngobah. Ngenil. Gonge. Gong. Nah, Amit pasang paliman tapi sinapet no ilo dina dumawaing tawak mungkin pamandang tolak sari masih ketekan sapa. mayang koro. Iki ketheke. Iya kita iki. Dadi eyang mayang koro. Assalamualaikum salam tepuk besok liak kali asem lemah abang nyimpang lemah putih ngikris Kok mirip kayak seneng ujangnya ya? Ya. Tiga mulai payu. Lah. Tahu jaran jago. Ayo. Wablok kan. Batin kok aku kok ketemplan tikus. Aku ngono. Kayak dirembeti ular. Nek kesempatan iki. Oh, cek. Saya ukele iki. Cek ukel mbae njaluk ukel ya. Ya. Apa? Nyuwun apa? Nyuwun apa? Oh, ngopi. Mimi. Assalamualaikum salam tebak besok liak kali asem lembar bandan. Mamam. Keplat papan lipo pancer bener dan senan keliwan pan paing lagi wae dua kan senan kloso paing pon alfamat di barat bener kan. Kan. Dipamahne. Bahaya. Tulang. Iya. Nah. Aman. Baik langsung hilang. Kok kapan kok cecil urut kan? Ini kan jan kurang ajar. Baik langsung hilang kan? Oke. Nah. Tiba-tiba bathuke wong. Woi, kumat metu. Isik kan. Icik saiki kan.
Niki jen kurang ajar. Sing mbok pakani kono sing mutah-mutah kowe lho. Aduh. Wes. Wong yo aneh heran. Wong dadi ki. Yo kae karo Mbak Dia. Wong dadi ki umume ki lho yo nyuwun kembang to mo. Oh. Kembang kalih dupa. Menyan. Wes sampe kok jejeli roti mah. Roti. Akhirnya mbak terus gumoh. Mbak gumoh. Iki Mbak Dia ya. Mbak Dia. Saking Malang nggih Mbak Dia ngene gak salah. Masalah. Jebule emang Dia enak ngono. Lah. Dia iso. Lo ngono mik. Ya. Miken situ ya. Ben nembang apa karo niken? Ya. Mengko wonten pamundutan sikep to mo? Sikap Nggih. karo Mbak Dia. Nggih. Yo. Coba nadanya dulu. Dede. Kayak sapa nono. Kok nyapa nih kowe? Oh, siapa nih? Sapa nono. Hei. Siapa nih? Le. Kena. Medun. Siapa nih? Jaluk sapu kono. Bocah ki malah. Ayo dulup. Gua irono. Dulup. Siapa nih sih? Langkonmu lho nggih nyaponi. Siapa nih sih? Gak iso undlup lho. Lah jenenge Victor Undulup. Nah, Nah, ngono, wong terus ya. Kayak dipangan. Kisruh senengan. sinden disirati uta-utane niken ya duwemen. Yo, Oke.